Lasang Kalimang tabe tinebina nyelodune dumawahing tawang-tawang. Nuwun sewu Penemban. Wah inggih sampun sungkawa kados mekaten to. Wong astunipun kula menika ugi ngertos menapa ingkang kapenggalih paduka Sang Penemban. Namung nyatanipun menika tumrapi pengerayi menika mujudaken satunggiling kanugrahaning Gusti. Sabab kula kemutan dawuhipun Penemban bilih bejo cilaka bungah susah. Sugih kawan miskin menika miturut paduka Penemban menika satunggiling kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mila kados menapa kawontenanipun kedadipun tampi kanthi lega-legawaning manah. Jernyatanipun kula lan panjenengan menika mujudaken satunggiling titah ingkang boten kendhat kedah budidaya. Lah ya kuwi nyi. Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya piye to carane? Pertapan Pandan Surat utawa Pandan Sirat kene aku kuwi dhewe momongan. Saora-orane ingkang bisa nyambung marang sejarahku. Nanging tekan seprene lah kok dadi pendak-pendak lemah kowe kuwi tak tanduri kok ora tau tukul.